sehat, ketemu maneh ambek aku Dokter Widya, dokter spesialis penyakit dalam saka Rumah Sakit Bethesda Wonosari. Matur nuwun dene panjenengan isih kersa mirsani videoku. Dina iki aku arep crita apa bedane emah karo GERD. Emah utawa dispepsia iku kumpulan gejala. Jadi istilah sing nggambarake kumpulan gejala yaiku ora nyaman ning pulunge ati kumat-kumaten. Biasanya weteng krasa kebek nganti mak-mewe ora entek. Terus nek mame kesuwen ya rasane weteng ora enak. Terus pulunge ati iki lara, kembung, glegeken, munek-munek nganti muntah. Iku mah. Tapi nek GERD iku jane padha mbek mah ning luwih abot mergo banyu utawa panganan sing saka lambung iku munggah nang kerongkongan sampai nang tutuk. Nganti dodone krasane kaya kobong panas. Bar mam biasane lara. Nek bengi luwih lara. Lara dodo iki kaya lara jantung. Dadi kadang ya sampai angel ngelek mergo ana sing ganjel ning tenggorok. Apa to sebabe emah iku jane? Emah iku biasanya dihubungno karo kebiasaan nunda-nunda waktu mam nganti asam lambungnya munggah. Nomor 2, lara pulunge ati dijalari saka iritasi tembok lambung. Iku produksi asam lambung munggah. Nomor 3, reaksi panganan tertentu. Lah iki engko dibahas dhewe. Nomor 4, infeksi lambung. Biasane H. pylori. Biasane H. pylori iku kan uripe nang jerone lambung, ora ngopo-ngopo, omahe kono. Tapi nek kokean populasine yo dadi lara. Dadi ngene mekanismene GERD. GERD iku kan artine gastroesophageal reflux disease. Tegese apa? Tegese asam lambung iku munggah saka lambung munggah nang kerongkongan. Kudune kan teko kerongkongan mlebu nang lambung. Lah iki kenapa kok munggah nang kerongkongan? Mergane cincin esofagus iku otote lemah. Dadi mergo lemah iku ora iso nutup rapet, ora iso nahan panganan karo banyu saka lambung balik nang lambung meneh. Saka kerongkongan balik nang lambung, ora iso nahan. Dadi akibate banyu karo panganan mau munggah mendhuwur, munggah nang kerongkongan. Nah iki akibate apa? Ono sensasi terbakar, heartburn neng dodo, panas banget, mirip wong lara jantung. Biasanya gejala iki nganti seminggu ping pindho sampai ganggu aktivitas. Apa to sing njalari lara mah utawa GERD? Nomor 1 iku obat NSAID, contohnya aspirin, ibuprofen, naprofen, paracetamol lan liyane sing nggo ngilangi obat linu-linu. Perko obat iku mau njalari cincin esofagus iku lemah, buka, ora iso nutup rapet, terus lambunge catu, terus yo iritasi kerongkongan. Obat liyane sing marai kaya NSAID iku obat asma, CCP, antihistamin, obat tidur. Nomor 2 rokok. Rokok ya uga ngono iso marai otot cincin esofagus lemah. Mangkane lek wis lemah, buka asam lambung iso munggah saka lambung nang kerongkongan nganti rasa dodone kaya panas serangan jantung. Meh kaya serangan jantung. Nomor 3, hiatal hernia. Hiatal hernia iku apa? Hiatal hernia itu ana diafragma. Diafragma iku jane otot sing misahake weteng karo dodo. Salah siji tugase asam lambunge ben ora munggah. Diafragma iku ora nutup sempurna, makane dhuwure lambung mau iso nyinggung diafragma. Makane asame gampang munggah. Nomor 4, genetik. Genetik ku ana genetik tertentu sing marai resiko nggawa penyakit GERD, tapi yo iki kudu dikombinasi ambek liyane. Nomor 5, hamil apa meteng. Mergo hormon estrogen progesteron iku marai otot cincin esofagusnya dadi lemah. Nek lemah wetenge sing gedhe mau, tekanane kuat, asame iso munggah. Sing keenem, obesitas. Obesitas iku iso marai lemak sing berlebihan iku tekanane dadi gedhe, tekanane weteng dadi gedhe. Lah iki padha mbek wong meteng terus asam lambunge iso munggah. Nomor 6, asupan makan harian. Lah iki dibahas dhewe ya. Nomor 7, madang ukurane wakeh, kok susu-susu le madang, iso marai GERD. Apa akibate GERD? GERD iku akibate iso iritasi kerongkongan.
Nek iritasi kerongkongan kan suarane iso serak mergo ono laringitis. Dadi pita suarane abuh. Sing nomor loro iso rahange iso loro. Nomor telu sering watuk sing ora mari-mari. Nomor 4 iso asma sesak nafas. Nomor 5 angel bubuk. Cukup semene videoku, muga-muga videoku iki migunani kagem panjenengan sing mresani. Salam sehat, sampai ketemu.